Ya Allah, bos Sami ini kabur. Astagfirullahaladzim. Komplek. Ya ini ojo nanti. Ya Allah. Tobat kau ojo. Aku ngendi iki jam piro ya Allah. Hei, lewat ngendi? Ari Malah guyu Mas. anu dulur Sedulur ngendi? ngagli. Sedulur ngaglik. Nah, kok lewat ngendi mburi ke gara-gara peni ra dikunci tenan. Peni ra ngunci mburi, ocul-oculan kok tengah wengi tobat. Berarti ku ono sing aku wis iku enak-enak ono. Lek ono apa lek nggonku. Ayo Mas Sami ini nang nggonku. Walah. Tapi dikunci. Ki, tekan kono ngopo olahraga? Tak kurung sisan Riko Jan. jan. Bergelap arah apa lah bengi-bengi bali wae wis. Mari. Ore meneh. Wis urip meneh, urip si Riko urip meneh.